Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Durul maqasid wa tabil maqasid tawassulan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ummahati wa azwajihi ajma'in. Sahabati wa tabi'in wa tabi'i tabi'in salimain. Abaina ummahatina ajdadina jadatina masih-masina wa nakhusu khasatan ila alif hadzal kitab nafallahu bil akrami darain. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Waqad rawa teman-teman wis ngriwayatake sapa Al-Bukhari, Imam Bukhari, fi sahihi ing dalam kitab Sahih Bukhari, an Abdillah ibnu Umar saking Abdillah ibnu Umar radhiyallahu anhuma fi wasfil khawarij ing dalam nyifati kaum khawarij, ing dalam nyifati kaum khawarij yen annahum temen khawarij iku intaliku budalan niti-niti sapa khawarij, iku intaliku budalan niti-niti sapa khawarij ila ayatin maring ayat nuzilat kang den turunaken apa ayat fil kufari ing dalam wong kafir, ing dalam pira-pira wong kafir. Faja'alu mongko ndadekno sapa khawarij ha ing ayat den dadakan fil mukminina ing dalam pira-pira wong mukmin. Jadi sudah dijelaskan suatu ketika nanti akan datang sebuah kaum, suatu kaum itu namanya kaum Khawarij, dia akan menjadikan ayat yang diturunkan untuk orang kufar, orang kafir, tapi digunakan untuk orang mukmin. Dan ini kaum-kaum Khawarij atau takfiri, paham-paham takfir juga demikian. Itu pokoknya nggak sesuai dengan golongannya, pokoknya kafir. Wa fi riwayatin lan ing dalam riwayat ukhra kang weneng an Ibni Umar sinarita saking Ibni Umar yen annahu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala wis dawuh sapa Kanjeng Nabi akhwafu ma utawi luwih oleh meden-medene perkara, utawi oleh luwih meden-medene perkara akhafu kang wedi sapa ingsun ala ummati ing ngatasé umat ingsun iku rajulun wong lanang mutaawwalun kang nakwili, mutaawwalun kang nakwili sapa rajul lil Qur'ani maring Qur'an. Mutaawil ya, mutaawilun kang nakwili sapa rajul lil Qur'ani maring Qur'an. Yadha'u nyelehake sapa rajul ing Qur'an fi ghairi maudhi'ihi ing dalem sakliyane panggonane Al-Qur'an. Jadi menafsiri Quran tapi tidak sesuai dengan tempatnya. Ya termasuk ini ayat-ayat untuk orang kafir itu digunakan untuk orang-orang mukmin, itu namanya mentakwili Quran tidak sesuai dengan tempatnya. Ini yang paling ditakuti oleh Nabi suatu ketika nanti, yang saya yang paling takut ini akhwafu ma akhafu ala ummati rajulun muta'awwilun lil Qur'ani yadha'u fi ghairi maudhi'ihi. Yang paling saya takutkan pada umatku adalah seorang laki-laki atau orang yang menambil Quran bukan pada tempat-tempatnya. Fahadza mongko utawi kiki qala akhwafuma wa malan perkara qablahu kang tetep sadurunge, kang tetep ing dalem sadurunge hadza iku shadiqun kang beneri ala Ibni Abdul Wahhab ing ngatasé Ibni Abdul Wahhab. Wa atba'ihi lan pira-pira pengikut Ibni Abdul Wahab. Wa yadharu lan mertelaakan, wa yadharu lan pertela, wa yadharu lan pertela min aqwali saking pira-pira pengucape Muhammad Ibnu Abdul Wahab, wa af'ali lan pira-pira pekerjaane penggawane Muhammad Ibni Abdul Wahab, yen annahu tamantune Ibni Abdul Wahab iku kana ana sapa Ibnu Abdul Wahab iku yudda'a ngaku-ngaku, iku yudda'i ngaku-ngaku sapa Muhammad Ibnu Abdul Wahab yen annama temen setune perkara ata kang teko nggawa sapa Muhammad Ibnu Abdul Wahab kelama iku dinun agama. Apa yang dibawanya, ngaku-ngaku apa yang dibawanya itu adalah agama jadidun kang anyar. Walidzalika krana iki yudai lam yukbal mongko ora, lam yakbal mongko ora nrimo sapa Muhammad Ibnu Abdullah min dinin Nabi saking agamane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam illal Qur'ana angin ing Qur'an, wa qabulihi lan utawi wa qabulu nrimone Muhammad Ibnu Abdullah iyahu ing Al-Qur'an iku innama kana angin pestine ana apa qabuli iku zahiron kang jelas qattu babar pisan, li kaila ya'lama supaya ora weruh sapa annas menungso hakikata amrihi ing hakikate perkarane Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Wa dalilu ala dzalika, wa dalilu dalil ala dzalika ing atase mengkon-mengkon la yuqbalu iku annahu taman Abdul ya Muhammad Ibnu Abdul Wahab wa ya Muhammad Ibnu Wahab iku annahu Muhammad Ibnu Abdul Wahab wa ya Muhammad Ibnu Abdul Wahab wa atba'ahu lan pengikute Muhammad Ibnu Abdul Wahab iku kanu ono sapa huwa wa atba'ahu iku yu'awwiluna padha nakwili sapa Muhammad Abdullah wa atba'ahu al-Qur'ana ing Qur'an bihasbi ahwaihim lawan milang-milang hawa nafsune kesenengane, lawan milang-milang kesenengan to hawane senengane huwa wa atba'uhu, la bihasabi ma ora kelawan milang-milang perkara fassara kang nafsir ing ma sapa annabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu lan pira-pira sahabat Kanjeng Nabi, wassalafu lan ulama salaf as-solihu kang soleh, wa a'immatu tafsir lan pira-pira imam tafsir. Jadi menafsiri Quran itu sesuai dengan kehendaknya. Pokoknya ada Quran ya ditafsiri. Kan ciri-cirinya seperti itu. Ciri-ciri orang sekarang yang takfiri itu juga sama. Artinya ketika menemukan ayat langsung, yo ini, artinya begini, tafsirnya begini. Tidak ada kaitannya dengan yang lainnya. Padahal namanya ilmu tafsir itu ada nasakh, ada mansukh, ada dalil yang am, ada dalil yang khos. Ada mutlak, ada mujmal. Dia tidak peduli, pokoknya sing muni ngono iku yo artine ngene ya digunakan ya seperti ini. Padahal namanya ayat itu ada yang mansuh, bahkan Al-Qur'an bisa dimansuh dengan hadis. Quran loh bisa dimansuh dengan hadis hukumnya. Tapi kalau orang-orang seperti ini yang kita lihat sekarang itu ciri-ciri orang-orang takfiri adalah menafsiri Quran sesuai dengan kehendaknya. Jadi tidak pernah mengaitkan dengan ayat-ayat yang lain. Ya kayak terjemah lah, ketika diterjemahkan ya begini. Padahal tidak secara perlakuan hukum. Kalau memang perlakuan hukum itu ada kaitannya dengan hukum-hukum yang lainnya. Tidak melulu seperti itu. Kalau melulu itu namanya ya bukan hukum, itu namanya terjemah. Jadi kalau terjemahnya memang benar, tapi hukumnya belum tentu sesuai dengan terjemah, karena di Quran itu ada ilmu-ilmu Quran termasuk nusakh mansukh, ada mujmal, ada bayan, ada yang lain-lainnya, itu perlu dikaitkan dengan itu. Kalau cuma sekedar mengartikan, ya oke lah mengartikan, tapi jangan dibuat hukum. Kalau arti ditranslate dari bahasa Arab ke bahasa Indonesia seperti itu, tapi hukum yang berlaku belum tentu seperti itu. Ya karena tadi Quran itu banyak kaitan dengan ilmu-ilmu yang lainnya. Maka yang bisa menafsir Quran yang ahlinya, biar nggak kebentur. Nanti kalau apa namanya, sesuai dengan apa namanya, yang ada artinya, ya sama dengan kamu berobat. Kamu berobat umpama sakit apa, kamu sakit kepala, sakit kepala langsung diobati sakit kepala, tapi tidak tahu tentang penyakit yang lainnya. Oh, dikai obat sakit kepala, sing liyane jantungnya kumat, malah mati. Tapi kalau lihat bagaimana diperiksa semuanya, saya kasih ini nanti bagaimana, itu seperti itu. Tafsir juga seperti itu. Kalau cuma melulu gunakan itu, kadang benturan dengan hukum-hukum yang lainnya karena tidak sesuai dengan apa namanya, dengan keadaannya. Nah, ini ciri-ciri orang takfiri yang sekarang kita lihat itu, pokoknya ada ayat ya diartikan yaitu hukumnya. Itu tidak boleh begitu, dan orang-orang seperti ini nggak mau namanya mengikuti ulama salaf. Oh, ulama salaf ya ulama ya ulama ya wong, panggah enek bener enek salah ya aku ya wong, enek bener salah ya podo-podo toh, ngopo ngikut-ngikuti. Itu prinsip mereka, sama-sama manusia. Kayak wong pinter, aku ya wong pinter, aku ya belajar, kayak belajar, aku ya belajar, podo-podo pinter kok nut-nutan ngopo, ya sakarepku dhewe to. Itu cirinya seperti itu, fasar Al-Quran sesuai dengan hawanya, kehendaknya. Wa ma kana lan ora ana sapa Muhammad Abdul Wahab iku yaqulu ngucap sapa Muhammad Abdul Wahab bi ahadisin Nabi kelawan pira-pira hadisin Nabi wa aqwali sahabat lan pira-pira qauli sahabat wa tabi'in lan qauli tabi'in wal a'immatil mujtahidina wa a'immatil lan pira-pira imam al mujtahidin kang ahli ijtihad wala bimalan ora kelawan perkara istambato kang amrih ngalap ing ma sapa al imatu pira-pira imam minal kitab saking kitab was sunnati lan sunnah wala ya'khudzu lan ora ngalap, ora ngambil sapa Muhammad Abdul Wahab bil ijma' kelawan ijma' walal qiyas lan ora kelawan qiyas. Dak manut ijma', gak manut qiyas, pokoknya karepe dhewe lah. Jadi kepahaman bagaimana yaitu hukumnya, ya maka ya rusak semuanya nanti. Setiap orang menafsiri sendiri-sendiri ya rusak. Maka kalau kita ahli sunnah wal jamaah an-nahdiyah itu pokoknya apa yang dikatakan oleh ulama-ulama salaf, orang-orang yang kompeten di bidangnya, orang mujtahid. Kalau yang mujtahid yang mengatakan itu kita ikuti. Jadi kita itu beribadah, beragama menurut tuntunan ahlinya. Kita mau nafsiri Quran tidak punya ilmu tafsir, mau nafsiri hadis tidak punya apa namanya, ilmu tafsir hadis, ya bisanya apa? Ikut, enak ikut. Yang mikir ya biar mikir kono. Lah nek salah piye? Ndak usah khawatir salahnya seorang mujtahid, salahnya orang yang pinter, yang ahli itu tidak berdampak pada dosa, masih pahalanya satu, kalau benar pahalanya dua. Beda kita dengan menafsir sendiri, bener yo neraka, apa meneh salah. Lah ini orang-orang takfiri, pokoknya awake dhewe nafsiri dhewe-dhewe, kita sendiri menafsiri sendiri sendiri. Tapi kalau kita ndak, kalau kita itu orang-orang nahdiyin, orang-orang NU, Nahdiyin, ahli sunnah wal jamaah nahdiyah itu pokoknya apa yang kita lakukan berdasarkan petunjuk ya tentunya salafus solihin, orang-orang yang pinter, orang-orang yang soleh. Itu yang kita ikuti. Kalau ikut Nabi langsung, kita nggak pernah melihat Nabi. Yang ikuti ya yang bisa menerjemahkan apa yang menjadi perlakuan Nabi. Yang bisa menerjemahkan itu ya ahlinya, salafus solihin. Itu menerjemahkan kan terpisah-pisah. Dulu ndak ada namanya buku fikih. Nabi mengajarkan mabati juz 1 ya ra enek, biyen ra enek mabati juz 1. Nabi mengajarkan Al-Qur'an dari pertama sampai terakhir sorokan ya ora enek sorokan Quran, wong biyen ora enek Quran. Quran itu kan masih turun, belum tertulis, masih mencar-mencar nang kertas, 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 nang wit, anu, semuanya di daun lontar, di tembok, di apa namanya, kulit-kulit kayu terkumpul. Ketika ayat datang, ada yang menghafalkan, enek sing nulis. Nulis ora nang buku ngene iki, ora buku. Nulis nang ndi? Kon maca, diapalne. Makanya termasuk Quran ya sesuatu yang bid'ah, wong biyen ora enek Quran bendelan, saiki enek kok. Ini artinya apa? Ya, yang jelas itu kita berbuat itu, kalau salafus solihin berbuat, ya kita berbuat, gitu aja. Jangan menafsiri sendiri sendiri, itu kayaknya benar tapi malah sesat nanti. Ini orang-orang takfiri nggak menggunakan ijma, nggak menggunakan kias, yang disponsori oleh Muhammad Ibnu Abdul Wahab. As-sahih kang sahih wa kana lan ono sapa Muhammad Abdul Wahab iku yudda'a ngaku-ngaku sapa Muhammad Abdul Wahab al intisaba ing sebongso ila madhabil Imami Ahmad, maring madhab Imam Ahmad, Ahmad bin Hambal, Imam Hambali. Jadi Muhammad Ibnu Abdul Wahab itu menasabkan atau mengkaitkan pahamnya itu seolah-olah bermadhab pada madhabnya Imam Ahmad, kadziban kelawan goroh. Wa tasturu lan merti-merti nutupi au roda utawa temen-temen nutupi alai ing atase Muhammad Ibnu Abdullah apa adlila salah wa qad roda temen-temen nolak alai ing atase Muhammad Abdul Wahab adlilaha ing pira-pira perkara sasare Muhammad Abdullah sapa katsirun wong akeh minal ulama saking pira-pira wong alim al Hanabilati kang bangsa Hambali. Wa allafu lan padha ngarang sapa katsirun fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono ar-raddu, ngarang risalatan, ngarang rosa ila ing pira-pira risalah adidatan kang wewilangan hatta akhu sehingga utawi sedulure Muhammad Ibnu Abdul Wahab As-Syekh As-Sulaiman, rupane Syekh Sulaiman Ibnu Abdul Wahab iku yo allafa ngarang, nganggit to ngarang sapa Sulaiman Ibnu Abdul Wahab risalatan ing kitab cilik, risalah firrati ing dalam nolak alih ing atase Muhammad Ibnu Abdul Wahab kama kaya perkara zakarna kang nuturaken sapa ingsun ing ma. Wa kana lan ana sapa Muhammad Ibnu Abdul Wahab iku yaqulu ngucap sapa Muhammad Ibnu Abdul Wahab li ummalihi maring punggawane Muhammad Abdul Wahab ijtahidu ijtihado sira kabeh bihasbi nadrikum kelawan milang-milang kemampuan sira kabeh wa ahkimu wa ahwahkumu lan ngukumo sira kabeh bima kelawan perkara tarauna kang ningali sapa sira kabeh ing ma munasiban alih kang nocoki lidini maring agama. Wala taltafitu lan aja noleh sira kabeh li hadzal kutubi maring iki kitab, li hadzal kutubi maring iki kitab al mudawilati al mutadawalati kang beredar. Fa inna fiha mongko iku ing dalem hadhil kutubu al haqqo ono hak, al haqqo ono hak, wal batil lan ono batil. Wis ora usah noleh-noleh kitab-kitaban lah, wis tafsiri dhewe-dhewe lah. Apa kitab kitab ya nek bener, nek salah. Jadi itu prinsipnya. Jadi prinsipnya atau perintahnya kepada orang-orangnya ya pokoknya udahlah, tafsiri sendiri-sendiri. Ijtahidu bihasbi nadrikum, wis lah, pokoknya ijtihad dhewe-dhewe lah, ra sah ndelok kitab-kitab. Kitab-kitab kaya karangane wong ya kadang bener, kadang salah. Awake dhewe ya padha nafsir, ya kadang bener, kadang salah, padha-padha kadang bener, kadang salah. Ya ra sah repot-repot delok-delok kitab wong lo, tafsiri kan langsung iso. Itu prinsip mereka yang beda dengan kita. Kalau kita bener bener, pokoknya sing penting melu, karena itu yang berprinsip atau yang mengeluarkan fatwa orang-orang yang ahli. Tidak usah khawatir. Pokoknya tak ulangi terus, tidak usah khawatir, ngikuti salafus solihin ben ketarane kok ora matuk sih, ora matuk, ora matuk. Wong enek ora dosa, kecuali nggak mungkin salafus solihin itu mengeluarkan fatwa-fatwa yang sesat. Itu fatwanya kan paling fikih, paling fikih. Kalau tauhid itu jarang berfatwa tauhid beda. Tuhan ya Gusti Allah, ora enek Tuhan terus beda ngono, ora enek. Fatwa-fatwanya itu biasanya yang banyak perbedaan adalah fatwa mengenai fikih, sing batalne wudu umpama. Siji iki batal, iki ora, terus sing bener endi? Wis bener kabeh. Nyenggol bojone batal. Yo ora, nyenggol bojone kok batal. Lah piye, sing bener sing ndi? Ya bener kabeh. Wudu sijine ngentut batal, sijine ora, sing bener endi? Ya sing bener ya bener kabeh. Aku pilih sing ngentut ora batal umpama. Ya milih ya wudune wudu sing ngentut ora batal. Aku nyekel asu ora apa-apa. Ya ora apa-apa, ya ora apa-apa, tapi ya fatwane sapa iku? Nah, iso fatwanya diketahui ya ndak apa-apa. Syafi'iyah ya nerimo ora nrimo, wis pokoke ya najis ya najis. Kalau Syafi'iyah itu pokoke asu ya najis, trimo ya najis, ora trimo ya najis. Jangan nafsiri sendiri-sendiri, karepku ora kok. Pokoknya kalau sudah bermadhab kita tidak usah noleh-noleh. Tidak bermadhab saja. Tujuan kita di dunia itu untuk aman. Tujuan kita di sini untuk melaksanakan kegiatan sesuai dengan ajaran, tapi ajarannya orang-orang yang kompeten di bidangnya. Sing dhewe itu wong goblok, wong ndak perlu, ya manut wae. Ini beda kita dengan mereka yang takfiri yang disponsori Muhammad Abdullah, suruh apa? Suruh ijtihad sendiri sendiri. Kalau kita dilarang ijtihad sendiri sendiri, kita harus mengikuti apa yang menjadi ijtihadnya salafus solihin. Kalau langsung pada Nabi kita tidak mungkin. Karena apa? Enggak pernah melihat Nabi, kita juga enggak paham apa maunya. Yang paham itu ya ulama. Bismillahirrahmanirrahim. Fa inna fiha haqqun wal batil wa qatala lan mateni to merangi sapa Muhammad Abdullah kasiron ing wong akeh minal ulama saking ulama wassolihin lan pira-pira wong kang saleh li annahum krana temen setuhune kasirun minal ulama wasolihun iku lam yuwafiqu ora nocoki sapa ulama wal solihun hu ing Muhammad Ibnu Abdul Wahab alama ing ngatasi perkara ibtada'a kang gawe bid'ah sapa Muhammad Ibnu Abdul Wahab ing ma. Banyak. Apa namanya, ulama-ulama yang terbunuh pada waktu itu karena tidak sesuai dengan apa yang dikehendaki oleh bid'ahnya Muhammad Ibnu Abdullah. Pokok tidak cocok, gak gelem manut, ini. Itu orang-orang takfir seperti kejam-kejam orangnya. Seolah-olah agama itu dia yang memiliki. Seolah-olah itu seperti itu. Pokok tidak manut, ini. Kaya wong kafir. Qala, dawuh sapa al alamatu, wong kang banget alimi, as-sayyidu, kang dadi gusti, al alawi, kang luhur, al haddadu, kang tukang pandi, annal muhaqqiqa, temen setuhune perkara kang den haki, indana, on monggo kita, min aqwalihi, saking pira-pira pengucape Muhammad Ibnu Abdul Wahab, wa af'ali, lan pira-pira penggaweane Muhammad Ibnu Abdul Wahab, iku ma, perkara, yujibu, kang netepake apa ma, khurujahu, ing metune Muhammad Ibnu Abdul Wahab, metu, anil qawaidi, saking pira-pira kaidah, al islamiyati, kang bangsa Islamiyah. Lima, krono perkara yen anna Muhammad Ibnu Abdul Wahab iku yastahillu, milang-milang halal sapa Muhammad Ibnu Abdul Wahab, umuron, ing pira-pira perkara, umuron, ing pira-pira perkara, mujma'an, kang den sepakati apa tahrimuha, harame umuron. Jadi segala sesuatu, banyak sesuatu yang haram kemudian dihalalkan, menghalalkan sesuatu yang diharamkan secara mujma', ijma'. Jadi kita itu dalam berprinsip, dalam beragama, kalau sudah mujma', sudah ijma', ikuti saja. Kalau kaulnya masih kaul adhar, kaul kan sohe, aso, al adhar, al mukhtar, itu kan banyak kaul-kaul itu. Itu belum sampai tingkatan pada mujma'. Itu biasanya ya banyak yang menggunakan ini, ada yang milih ini. Tapi kalau sudah mujma', ijma', itu kita jangan keluar dari situ. Banyak sesatnya nanti kalau keluar dari situ. Biasanya cuma menggunakan qil-qil, kaul-kaul yang miring-miring, yang minggir-minggir. Ini orang-orang Muhammad Ibnu Abdul Wahab ini termasuknya sesuatu yang haram yang sudah mujma' itu dihalalkan. Itu namanya udah keluar dari kaidah agama. Maklumatan, hale kang den weruhi, minad dini, saking agama, bidharurati, kelawan maklum darurat. Maklum darurat itu mesti, bila takwilin, kelawan tanpa takwil, sahihin, kang wenang. Wa huwa, utawi Muhammad Ibnu Abdul Wahab, ma'adzalika, sartane mengkono yastahilu, iku yantakisu, ngino-ngino, iku yantakisu, ngino-ngino sapa Muhammad Abdul Wahab, al anbiya, ing pira-pira nabi, wal mursalin, lan pira-pira rasul, wal auliya, lan pira-pira wali, was solihina, lan pira-pira wong kang bagus, wong kang soleh. Wa anta wa wantaqasuhum, wantiqasuhum, utawi oleh ngino-ngino, utawi ngino-ngino, utawi ngino-ngino ambiya, mursalin, auliya, solihin, amdan, kelawan sejo, iku kufrun, kufur, bil ijma'i, kelawan ijma', indal a'immati, mungguh imam, al arbaati, kang papat. Jadi biasa Muhammad Ibnu Abdul Wahab sak bolonya itu biasa mencela nabi, mencela rasul, mencela wali, mencela orang yang soleh. Padahal mencela seperti ini, mencela nabi, mencela rasul, aulia, soleh, secara ijma, mujma' imam arba'ah itu dihukumi kufur. Ijma' lu anunya bukan adhar lagi. Bukan sohih, bukan adhar, bukan apa namanya muhtar, tapi kaulnya mujma', siapa yang menghina-hina nabi, rasul, wali, orang-orang soleh, ini termasuk dalam golongan perbuatan kufur. Summa inna, nuli temen Abdul Wahab iku sonnafa, ngarang sapa, iku sonnafa, ngarang sapa Muhammad Ibnu Abdul Wahab, libni Su'ud, maring Ibni Su'ud, risalatan, ing risalah, kitab. Sama kang ngarani ha ing kitab dan arani Kasyfas Syubuhati an Khaliqil Ardi was Samawati. Sama ngarani sapa Muhammad Ibnu Abdul ing kitab den arani Kasyfas Syubuhati anil Khaliqil Ardi was Samawati, ing arang kitab Kasyfas Syubuhatil an Khaliqil Ardi was Samawat. Kafara ngufurake sapa Muhammad Ibnu Abu Abdullah fiha ing dalam kitab jami'al muslimina ing sekabehane wong muslim, wa za'ama lan nyono nyangka sapa Muhammad Ibnu Abdullah yen anan nasa teman-teman menungso iku kufarun kang kufur mundu sitamiati sanatin awit saking 600 tahun. Wa hamala lan nanggungake sapa Muhammad Ibnu Abdullah al ayati ing pira-pira ayat allati rupane ayat nuzilat kang den turunkan ayat fil kufari ing dalam wong kafir min Quraisyin saking wong Quraisy ala atqiyail ummati ing ngatasi pira wong takwane umat. Wattakhadha lan ngalap sapa Ibnu Su'ud ma ing perkara yaquluna kang ngucap sapa Muhammad Abdullah ing ma, ngalap wasilatan ing dadi lantaran litisail mulki maring jembarake kekuasaan, maring jembarake kekuasaan. Jadi pokoknya semuanya orang yang tidak dalam pahamnya pokoknya kafir sejak 600 tahun yang lalu. Wa qiyatil a'rabi lan manuti pira-pira wong alasan lahu maring Ibnu Su'ud, lahu maring Ibnu Su'ud. Fasara mongko dadi sapa Ibnu Abdul Wahab iku yat'u ajak-ajak sapa Muhammad Ibnu Abdul Wahab an-nasa menungso ila dini maring agama. Wa yasbutu lan netepake sapa Muhammad Ibnu Abdullah fi qulubi ing dalam atine, ing dalam pira-pira atine nasin anna jami aman temen setune sekabehane wong wa kang uteman iku tatas samai ing dalam ngisor-ngisore langit iku musyrikun musyrik. Kabeh wong nang ngisore langit iku musyrik pokoke, bila miroin kelawan tanpa ragu-ragu. Wah, terus nek wis musyrik piye? Ra gelem manut iku musyrik piye terusan lanjutane? Wa man utai sapane wong iku qatala mateni sapa man musyrikan e wong musyrik ya waqat wajabat teman-teman tetep lau keterima awal jannatu swarga. Nek gelem merangi wong musyrik iku ya surga jatahe. Itu apa namanya, imbas imbas ketika takfir itu muncul atau mengenai kita, itu kita akan kena paham satu tingkatan, yaitu memerangi orang yang kafir itu wajabat lahul jannah. Nah, orang gelem merangi ya wajabat lahul nar. Pokok ora gelem perangan ya neraka, nek gelem merangi surga. Itulah apa namanya, tingkatan selanjutnya nanti. Makanya paham-paham takfir itu berbahaya sekali di mana-mana. Di Arab-Arab sana ya ditolak semuanya, tapi tetap berkembang. Namanya apa namanya ya, kekuasaan lah, berawal dari kekuasaan, ingin pengaruh. Jadi kalau orang itu pengaruh, ingin pengaruh, apapun jalan itu bisa ditempuh, bahkan sampai bisa mencuci otaknya dengan dalil-dalil. Orang itu kalau sudah dicuci otak dengan dalil itu ya pokoknya tujuannya cuma surga. Nah, ini yang sekarang muncul paham takfir seperti ini. Pokoknya dicuci dulu, masuk, ketika masuk mengatakan selain golongan kita orang-orang kafir. Kalau sudah orang-orang kafir berarti wajib untuk memerangi. Siapa yang merangi faqad wajabat lahul jannah. Wa kana lan sapa Ibnu Mas'ud iku yamtasilu anut sapa Ibnu Mas'ud kullama ya'muru kapan-kapan perintah sapa Muhammad Ibnu Abdullah ing Ibnu Mas'ud. Fa idza amara, nalikane perintah sapa Muhammad Abdul Wahab ing Ibnu Su'ud biqatli insanin kelawan mateni menungso, au akhdzi mali utawa ngalap jikuk bondone insan, ya saro mongko tumandang sapa Ibnu Su'ud ila dzalika maring mengkono-mengkono. Ini raja, Ibnu Su'ud itu raja, tapi kalah dengan kiainya. Raja loh kalah karo kiai ini. Jadi kiai ini itu rajanya Ibnu Su'ud, kiainya Ibnu Abdul Wahab. Raja dikongkon kiai ini yo manut ae, manut kae hajar, hajar, hajar tenan kae, ra manut kae rampas bondone, rampas tenan. Raja kok duwe tentara kok. Jadi artinya apa? Kekuasaan Mamlukul Arabiyah itu dulu itu ketika dikuasai awal itu Ibnu Mas'ud Su'udiyah, maka dikatakan Mamlukus Su'udiyah, orang-orang Su'ud itu Ibnu Su'ud itu penguasanya Ibnu Su'ud, kemudian kiainya itu namanya Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Ya namanya apa namanya, pengaruh itu lewat kekuasaan luar biasa, luar biasa pengaruh lewat kekuasaan, apalagi kerajaan, apalagi kerajaan, pokoknya luar biasa. Di mana rajanya itu alirannya itu, ya masyarakatnya secara otomatis ya harus ikut. Kalau nggak ikut ya nyenyet tenan, iso diperangi, iso dipateni tenan. Termasuk orang-orang Arab dulu ketika itu seperti itu, ketika perpindahan dari kerajaan apa namanya Abdul Aziz ke Ibnu Su'ud. Fakana mongko sapa Ibnu Abdul Wahab iku fi qaumi ing dalam kaume Muhammad Ibnu Wahab iku kan nabi kaya nabi fi ummati ing dalam ummati. Nabi Ibnu Abdul Wahab itu kiai ini itu di umatnya kayak nabi lah. La yatrakuna tinggal sapa qaumahu syai'an ing suwiji-wiji mimma saking perkara yaquluna kang ngucap sapa Muhammad Ibnu Abdul Wahab ing ma, wala yaf'aluna lan ora agawe sapa umat syai'an ing suwiji illa bi amri angin kelawan perintah Muhammad Ibnu Abdul Wahab, wa yu'azzimu lan padha ngagungake sapa ummatuhu ing Muhammad Ibnu Wahab ghayatat ta'zimi kelawan pole ngagungake. Pokoknya wah, ya biasalah santri santri fanatik banget itu karo kiai ini dan berwibawa sekali, ya taruhannya ya nyawa, taruhannya nyawa. Kayak apa namanya, ketika itu masih hidup, orang yang mati kayak umpama dulu orang-orang kita sendirilah ya, orang-orang kita ketika Mbah Priuk sana yang di Jakarta itu dulu makamnya mau dibongkar itu ya walaupun sudah ninggal, tapi karena fanatik kepada Mbah Priuk nggak boleh dibongkar, ya dibela sampai mati, ya dibela. Nah, sama semuanya, baik kita maupun mereka sama. Ketika kiainya itu dianggap luar biasa, itu yang bawahnya taruhannya ya nyawa, diperintah apa yo manut. Tapi nek wis ora seneng diperintah apa wae ora manut. Memang apa namanya, manusia seperti itu. Kalau sudah apa namanya, hirohnya senengnya luar biasa, taruhannya nyawa. Tapi nek wis ora seneng yo ora gelem. Ini termasuknya Muhammad Ibnu Wahab itu di masyarakatnya, di pengikutnya seperti Nabi dalam umatnya. Wa yubajjiluna lan padha ngagungake. Sapa ummatahu ing Muhammad Ibnu Ghayat tabjili kelawan pole ngagungake. Wa ma zalat lan ora lingsir-lingsir gingsir-gingsir sapa ahyaul arabi, pedukone wong Arab, wa qabailuha lan pira-pira kabilah Arab iku tati'u manut sapa ahyaul arabi ing Muhammad Abdullah hatta ittasa sehingga luas jembar bidzalika kelawan mengkono-mengkono tati'uhu apa mulku Ibnu Mas'ud, kerajaan Ibnu Mas'ud, wa mulku auladihi lan piro-piro kerajaane anak-anake Ibnu Mas'ud, Ibnu Su'ud, ba'du ing dalem sakwise aulad. Wa haraba lan merangi hu ing Ibnu Su'ud sapa As-Sarif Horib, Sarif Horib rahimahullahu, khamsa asyara ing dalam mangsa 15 apane sanatan tahun, hatta ajaza sehingga apes sapa Ghalib, sapa Sarif Ghalib, an harbihi saking merangi Ibnu Su'ud. Walam yabqa lan ora tetep sapa ahadun wong suci illa soro angin dadi sapa ahad iku min hizbi saking bolone auladihi. Wa dakhala lan manjing sapa auladi Makkah ing Mekah bisolai kelawan ngakad damai sanata alfin ing dalam tahun 1000 wa mi'atani lan 200 bal isrina 20 wastamar lan amri netepake sapa auladuhu ismu Ibnu Mas'ud ing Ibnu Mas'ud waladuhu fiha ing dalem Makkah sab'a sinina ing 7 pira-pira taun ila an jahazat tumeka maring yen to nyawisaken sapa adalatu pemerintahan al adu kang luhur asakiroha ing pira-pira prajurite daulah al aliyah al maksurata kang den tulungi alai ing apa alai al wa wajjahat lan masrahake sapa daulah al aliyah ila waziriha maring patiye, maring mentrine atau patiye daulah aliyah al mufakhami kang den mulyakaken rupane Muhammad Ali Basha, Muhammad Ali Basha sahibi Misra kang dadi penguasane Mesir. Fa'ata mongko nekani sapa Muhammad Ali Basha ing Ibnu Su'ud bijuyusin kelawan pira-pira tentara basilatin kang menang. Wa thahhara lan nyucekake sapa Muhammad Ali Basha lan nyucekaken sapa Muhammad Ali Basha al ardo ing bumi minhu saking Ibnu Su'ud wa min atba'i lan saking pira-pira pengikut Ibnu Su'ud. Summa jahaza nuli nyawisake sapa ibnu anak lanange Muhammad Ali Basha rupane Ibrahim, Ibrahim Basha. Fawasola mongko tumeka sapa Ibrahim Basha bijuyusi kelam pira-pira tentarane Ibrahim Basha ila Dzuraiyati maring tanah Duriyah sanatan 1233. Fa'afna mongko ngentekake sapa Ibrahim Basa wa abadalan tegese ngentekake sapa Ibrahim Basa man ing wong bakia kang tetep apa minhum saking Ibnu Su'ud wa atba'ihi wa min qaba ibni Abdillah lan iku setengah saking sifat olone Muhammad Abdul Wahab as-saniati kang banget olone. Yen annahu utawi temen Muhammad Abdullah iku mana nyegah sapa Muhammad Abdullah annasa minangsa min ziyaratil qabri saking ziarah kubure, ziarah makame Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Termasuk kejelekannya yang luar biasa Muhammad Ibn Abdullah adalah melarang orang-orang berziarah ke makamnya Rasul. Fa ba'da man'ihi lan ing dalem sawise nyegahe Muhammad Ibnu Abdullah, kharaja metu sapa unasun pira-pira menungsa minal Ahsa saking pira-pira tanah Ahsa, wa zaru lan ziarah sapa unasun hu ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma raja'u semangsane bali sapa unasun, marru mongko lewat sapa nasun ala Ibni Abdul Wahab ing ngatasé Ibni Abdul Wahab fi Dzuraiyati ing dalem tanah Dzuraiyah, fa amaro mongko perintah sapa Muhammad Abdullah bi khalqi lihahim kelawan nyukur pira-pira jenggote nasun, kelawan nyukur pira-pira jenggote unasun, wa arkabalan nunggangake sapa Muhammad Abdullah ing unasun maqlubina hale pira kang den balikaken ilal Ahsa maring tanah Ahsa. Qad akhbaro teman-teman wis paring khobar sapa an-Nabi sallallahu alaihi wasallam an haulail khawarij saking iki kaum Khawarij fi ahadisi dalam pira-pira hadis katsiratin kang akeh, fi ahadisa ing dalam pira-pira hadis katsiratin kang akeh. Fakanat mongko ana apa ahadis iku min a'lami nubuwati saking pira-pira tetengere kenabiane Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Alaihi iku itasi Kanjeng Nabi as-salatu tambah rahmat tatim wassalam lan keselamatan, li anna fiha krana iku ing dalem ahadis ikhbaron ono to paring werta-werta kabar bil ghaibi kelawan barang kang samar. Faminha mongko iku setengah saking hadis qauluhu utawi dawuh Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam, al fitnatu utawi fitnah iku min hahuna saking arah wetan. Jadi Nabi itu pernah bersabda, al fitnatu hahuna, akan timbul fitnah dari arah sana. Nabi nunjukkan ke wetan kono lho. Wetan itu ya sebelah timurnya Arab. Al fitnatu min hauna, akan timbul fitnah dari sana, dari tanah tanah timur. Nabi menunjuk ke arah timur. Al fitnatu ta fitnah iku min hauna saking kono-kono arah wetan. Maknanya itu kono iku kono wetan. Nek gur kono-kono tok kowe ora ngerti kono ki ngendi. Kono wetan. Wa asyara lan aweh isarah sapa Nabi ilal masyriqi maring arah wetan, wa qaulu lan dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakhruju bakal metu sapa nasu menungso min qibalil masyriqi saking arah-arah wetan, yaqrauna padha maca sapa nas Al-Qur'ana ing Qur'an, la yujawizu ora nglewati apa Qur'an taraqihim ing gulu menjinge nasun, ing gulu menjenengi nasun. Akan timbul muncul manusia dari tanah etan kono, tanah timur, arah timur, membaca Quran tidak sampai pada lehernya, belum menjing gini loh, kurang lambe tok, baca Quran cuma di bibir saja, maka nggak ngelewati gulu menjing. Baca Quran cukup nggak sampai merene ini ke bibir tok, wah, ini bibir tok, nggak sampai ke dalam hati, maka nggak duwe sifat kasih sayang, sangar-sangar wonge, didelok kuwi medeni. Yamraquna tur kang metu sapa nasun minad dini saking agama, kama yamruku kaya le metu sapa apa samu jemparing atau anak panah minar ramiyati saking gendewa. La yauduna ora bali sapa nasun fi dalam alladzina hatta yauda sehingga bali sapa sahmu jemparing. Ila qausi maring gendewane as-sahmu, nggak mungkin akan kembali. Jadi dia itu keluar dari agama seperti anak panah yang keluar, yang meluncur dari busurnya. Kok cekelane kok gendewane, ya nggak bakal kembali. Orang-orang sulit sekali itu, sulit. Orang kalau sudah kena paham takfir itu sulit untuk kembali ke jalan yang benar. Wis pokoknya dicuci otak hatinya, kabeh-kabeh wong kafir, sulit untuk kembali, sulit. Nabi bersabda itu sulit kembali kayak kembalinya busur panah yang sudah melesat. Yakni ngersaka sapa Kanjeng Nabi maudhi al-wathari ing panggonane kenteng. Simahum utawi tetengeri nasun iku takhliku cukur gundul. Wa fi riwayatin lan ing dalam suwijine riwayat ziyadatun ana tambahan ala dzalika ing atase mengko-mengkono hum utawi nasun iku saru khaliqati ala-alane, iku sarru khaliqati Allah budi pakertine. Jadi ada tambahan dari hadis itu, apa cirinya orang-orang itu yang apa namanya, yang baca Qur'annya itu nggak sampai pada lehernya, belum menjingit, cirinya termasuknya adalah saru kholiqihi, jelek akhlaknya, kasar wong-wonge, opo-opo salah, opo-opo salah, opo-opo kafir, opo-opo kafir, gelut iku seneng, engkel-engkelan seneng, elek pokoknya. Iku tanda-tandanya seperti itu. Menangi karepe dhewe menang. Nek dijak debat iku ora gelem, karepe ngriwuhi nang mburi. Nek nang mburi wani ngolok-ngolok, tapi dijak debat, dijak apa namanya, bantah-bantahan argumen itu ndak berani. Beraninya itu di belakang itu ngafir-ngafir nih, tapi ya terus suruh ngadep, suruh berdebat, adu argumen ndak mau. Ya mesti kalai, mesti kalai. Makanya di belakang menguasai orang-orang yang bodoh. Nah, si wong bodoh ya gelem apa namanya, dengan orang-orang yang bodoh mempengaruhi sergep banget di kumpulnya di ngerti umpomo delok kayaknya kok sergep tapi kayaknya goblok, kayak sergep goblok biasanya dicedeki. Nanti kalau kamu jadi mahasiswa umpama di Unila atau di UIN atau di perguruan tinggi yang lainnya, mau di Bogor apa-apa, kamu kok sholat, umpama enek bocah kok sholat berarti wonge alim, mesti cedeki bengi melu aku. Nanti kumpul lah, kumpul ngobrol ngobrol, mulai ngobrol sedikit. Tapi nek sing wong bajuk-bajuk ora gelem nyedeki, wedi. Tapi orang-orang yang alim yang kira-kira sholat dideketi, nanti dideketi kemudian dikumpulkan, namanya halaqoh, dikumpulkan, dipengaruhi satu persatu, ngobrol dulu, setelah ngobrol kemudian jenenge wong goblok dipengaruhi ya gelem-gelem bae, jenenge goblok semangat, walaupun goblok tapi semangat. Jadi duwe ilmu, sholatnya sergep tapi tidak punya pengetahuan yang lainnya, didekati nanti dipengaruhi. Setelah halaqoh kumpul apa namanya, satu dua orang, tiga orang, nanti dalam halaqoh ini ketika sudah agak ada pengaruhnya, sudah mau dipengaruhi sedikit, nanti akan dikumpulkan di majelis yang lainnya yang lebih tinggi, tinggi lagi, dengan materi yang lebih tinggi lagi. Lah wong nom ngono iku seneng banget, dasare semangat tapi ndak punya dasar pondasi yang kuat, ya dipengaruhi. Akhiran duwe dalil kae. Kae berbuat heran duwe dalil, ra duwe dalil jenenge bid'ah, nek bid'ah iku sesat. Ngono kok ya gelem nglakoni ngono lho, sesat-sesat ngono kae. Iya ya, iya ya. Angger wis iya ya, wis alamat, alamat pokoknya. Makanya banyak anak-anak pesantren, kalau pesantren jarang. Kalau pesantren jarang, anak-anak yang nggak di pesantren, yang di umum, Yang nggak tahu dasar-dasar seperti ini itu nanti banyak terpengaruh di dunia seperti itu. Nah, mereka semangat punya kurikulum loh, punya kurikulum. Pengaruhi sing ora gelem ya wis tinggal, sing gelem lanjut. Ya namanya orang 100 orang, orang ketang 20 mesti kena. Dan 20 nanti juga akan mempengaruhi yang lainnya, kasih nambung terus membentuk kekuatan di lembaga itu, di perguruan tinggi, membentuk kekuatan lembaga lembaga dakwahnya. Tapi kalau udah dipengaruhi apa, udah punya pondasi, oh iki takfir, iki bahaya, iki takfir, iki bahaya iki. Kenapa? Ya nanti termasuk tanda-tanda yang disabda Nabi itu adalah seperti ini. Dari sabda Nabi menafsiri dengan kehendak sendiri, nggak ikuti salafus solihin. Ya kayaknya masuk akal kayaknya bagi orang-orang yang tidak paham. Ini akan muncul fitnah dari sana, dari arah timur. Wa fi qouli sallallahu alaihi wasallam asimahum urupane simahum ataliku iku tansisun, wa fi qoulihi tansisun utai mertelakan ala haula il qaumi ing ngatasi iki kaum al kharijina kang metu minal masriqi saking tanah wetan, at-tabi'ina kang padha anut li Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Ini isyarah. Jadi menjelaskan bahwanya fitnah itu timbul dari tanah timur, dari daerah timur ya orang-orang ini. Jadi munculnya faham Wahabiyah, faham takfiri memang dari Najd, dari tanah Najd. Tanah Najd itu arahnya sebelahnya timur Arab. Maka apa yang dikatakan Nabi benar, akan timbul fitnah dari sana. Nah, ternyata ini fitnahnya itu timbul dari orang-orang Najd pengikut Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Fima ing dalam perkara at-tabi'ina li Muhammad Ibnu Wahab, fima ing dalam perkara ibtada'a kang gawe-gawe sapa Muhammad Abu ing mali annahum krana teman setuhune kaum haulail qaum iku kanu ana sapa haulail qaum iku ya'muruna perintah sapa haulail qaum min itba'im saking man ing wong ding man ing wong ittaba kang manut sapa manhum ing haulail qaum ayah luka ayah liko yen to nyukur sapa man rok sau ing siraiman walayat rakuna lan ora tinggal sapa haulaikum ing man idza taba'a idza taba tabi'a nalikane manut sapa man hum ing haulai kaum hatta yahliku sehingga nyukur sapa haulail kaum sau ing siraiman walam yaqok lan ora tumiba apa misru dzalika padha mengko-mengkono ya'muru min ihdal firaqi saking salah sijine pantan adolati kang sasar allati rupane firqah dolah matut kang wis apa allati qablahum sadurunge haulail kaum. Kaum-kaum yang sasar itu ndak pernah, kalau orang-orang Najd dulu ini, orang-orang Najd dulu, orang-orang Muhammad Ibnu Wahab kalau mau masuk di apa namanya di rombongannya itu syaratnya harus cukur gundul. Syaratnya harus cukur gundul. Kalau sekarang yang di sini ndak. Kalau ini yang muncul awal-awal ini seperti itu. Wa kana lan ana sapa Ibnu Abdul Wahab iku ya'muru perintah sapa Muhammad Abdul Wahab bi halqi ra'sin nisa iklawan nyukur rambute wong wadon. Aidon halik malih miman saking wong miman saking wong Ittaba'na kang manut sapa man ing Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Wa fi maratin lan ing dalam suwijine ambaran amara perintah sapa Muhammad Abdul imra'atan ing wong wadon dakhalat kang mlebu sapa imra'ah fi dini ing dalam agama Muhammad Abdullah ayyahluqa yen to nyukur sapa imra'ah ra'sa ing sirahe, ing rambute imra'ah. Faqalat mongko ngucap sapa imra'ah lahu maring Muhammad Abdullah lau amarta lamun perintah sapa sira bihalqil lihya kelawan nyukur jenggot lirijali keduwene wong lanang la saho yektine wenang apa an ta'mura yen to perintah sira bihalqi ra'sin nisa'i kelawan nyukur rambute wong wadon. Fa inna sa'ra ra'si krana temene rambut sirah linnisa'i keduwene wong wadon iku bimanzilati lihyati kelawan ngenggoni jenggot lirijali keduwene wong lanang. Falam yajid mongko nemu sapa Muhammad Abdullah laha keduwene imro'ah jawaban ing jawab. Wa minal ahadisi. Al-Fatihah. Sebelum ditutup, intinya itu satu di sini bahwasanya Nabi bersabda akan muncul fitnah dari tanah timur. Tanah timur itu yang dimaksud di sini kemungkinannya sesuai dengan tanda-tandanya, masyarakatnya, kaumnya, pengikutnya suruh cukur adalah dari tanah Najd. Dan tanah Najd itu salah satunya tanah yang tidak didoakan oleh Nabi. Jadi tanah Najd itu satu-satunya tanah yang tidak didoakan oleh Nabi mendapat keberkahan, dan munculnya paham Wahabiyah, paham takfiri itu juga dari tanah Najd. Itu kemungkinan sabda Nabi pas, tanah yang tidak didoakan mendapat keberkahan adalah tanah Najd, dan di situ muncul Wahabiyah, Muhammad Ibnu Wahab dan pengikutnya berasal dari Najd, beda dengan yang lainnya, Suriah umpama. Suriah dan Laya itu termasuk tanah yang diberkahi dengan doa Nabi. Di situ ya sampai sekarang ya masih normal-normal saja. Apa namanya, rata-rata masih Syafi'iyah, bermadhab lah menggunakan salafus solihin. Yang tidak menggunakan madhab, tidak menggunakan salafus solihin, ya dari tanah Najd itu, dari tanah sebelah timurnya daerah Arab, tanah yang tidak didoakan keberkahan oleh Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kita jangan gampang tergiur oleh paham-paham. Kita ikuti sajalah ulama salafus solihin, tidak usah khawatir salah. Umpama salah pun salah yang tidak berdosa karena dikeluarkan oleh orang yang ahlinya. Itu saja pesan dari saya pada hari ini, kurang lebih mohon maaf. Mudah-mudahan Allah memberikan petunjuk bagi kita semua. Allahumma amin. Kita tutup dengan doa kafaratul majelis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Astaghfirullah al baraya, astaghfirullah minal khataya, Rabbi zidni ilman nafi'a wa waffiqni amalan sholihan. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi.